Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Eda Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi hari ini Bule Susi mau persiapan pulang ke Pati. Karena wis tak sampaikan ya, kemarin-kemarin kenapa pulang, karena Al Senin Selasa ada ANBK, jadi tidak bisa ditinggal seperti itu. Dan nanti Bule bakalan kesini lagi guys, tanggal 24 pas hari Rabunya itu. Jadi doakan semoga perjalanannya nanti lancar ya guys ya, tanpa halangan apapun. Dan iki untuk pendarat-pendarat semuanya juga lagi istirahat dan juga wes tak kei maem kabeh apa segala macam demo. Alhamdulillah juga untuk rezeki saka Mas Dimas dan juga bocah-bocah sodrun kemang yo nek Mas Licing, Mas Aci, Mas Suryo dan juga Mas Mandor. Wes gawe ulah neh pemirsa mumet dasku. Wes ngono ae. Ki dadi kanggo kalian suruh maem dan maem iki bule lagi maem kabeh sa anak-anak kabeh. Iki bar maem ku lagi persiapan langsung berangkat ke Pati. Pe keseruane konten kali ini diikuti terus. Cus. Siapan saurunge budal guys maem sik. Mangan Mbak, anak mangan. Ki dengan andalan kita Mbak Silpi ya. Engko hati-hati ae Mbak yo. Titip apa jenenge buleku sak keluarga Repa. Engko sampean balike karo Repa karo Salwa. Dadi gak dhewean yo. Wes ki mamse ki Mbak Silpi mang wis bar maem, guys. Wi, gorengan bareng. Intan gak ikut pemirsa. Di rumah aja ya Tan ya. Maka aku mbane pripun di singgung. Alah bingung ah engko. Mas ya bayangane kudu nek isuk, Mbak. Isuk, Mbak. Soalnya mungkin jenengan nek kelewat jam 4 jenengan gue geri. Ayo pulang, aku rong adus kumbahanku piye. Ngoten, jenengan malah pusing. Pokoknya bingung. Mas Semarang ya santai ya, Tan. Santai dik ae. Wis guys, diikuti terus keseruan nih. Nanti nek pulang hati-hati ya, ya yo ya. Besok sini lagi ya. Oke. Oke, anu. Besok sini lagi ya, pulang dulu soalnya Mas Al ada tes sekolah nggih. Besok sini lagi naik mobil ya, oke? Tos dulu. Tos dulu. Ih, pintere. Ya Allah, pintere Masya Allah. Udah maem tadi ya? Iya, ya udah maem. Iya gak maem. Iya lagi anu guys, perutnya sakit. Dia mau ditumbas obat karo Repa. Lagi madang guys, sawan-awan lagi madang karo adik lanang. Adik lanang. Lebih enak pancen ngono kok. Maeme karo asem-asem guys. Mang pendarat kabeh pokoknya kabeh ae maeme ora enak sing dibedakno nganggo asem-asem kabeh. Waduh, korban nggak lah mamane asem-asem kafe. Alhamdulillah kilo. Tak tahu no. Gue kalian sing urung maem dan maem yo jaga kesehatan semuanya. Panas guys. Wow. Panas dong maem. Panas sih rayram kok wes ano. Jemolu ayo. Ngeri banget. Dia ini tembus kene 42 kemarin. Papa telu. Makanya papa telu apa telu dingin. Papa telu. Papa telu. Padahal kuwi mamane lagi jam piro? Jam 11 jam 12 yo. Ngeri banget guys, panasnya luar biasa. Iwak wow, dang anu, dang ke sini. Kok hati-hati yo, Nduk yo. Hati-hati ae pokoknya wis alon-alon ae. Kuwi ngomong iki sama hati-hati yo. Iki ompas sing nyetir. Ora apa-apa Mas Tekan dene yo berdoa ngono lho, guys. Gak mungkin sih. Paling yo turu ngomong. Yo paling yo ngiler ngono. Ya iya apa. Anu mah makannya cetok. Keriting ngendi? Keriting di jalur basis. Ini. Mbok. Eh, senengane keriting-keriting ngono kuwi sam. Tapi tak ambil. Heeh. Ya Gusti ya wah. Wis, nek sing kurang es teh kuwi ae kowe. Kowe nyucup kuwi pucuke. Pucuke kok pucuke. Heeh, jarine Mbak Wi sensasinya beda kok. Hm? Pucuk kene. Pucuk kene lah. Ngombe obat sama Kiki. Wo, bocah ndelodok. Wis guys, iki ben mak mesik. Iki soale Mbak Susi lagi. Kakane sapa ae, Mbak? Ora roh aku yo, Nan. Aku musuh bocah-bocah ruwet ngono ki. Pokoke 5 ku yo. Personil 5, Mas Dimas, Mas Mandor, Mas Suryo, Mas Aci karo Mas Licing. Kuwi nek wis ngelumpuk wis to. Gawe kegaduhan terus pokoke. Wis persiapan iki. Hati-hati yo, eh. Uang sing diparingi Mas Dimas. Ditabung ya. Iya. Tadi malam sudah dikasih Mas Dimas. Ini ibuke yo wis. Wis wis diparingi sangu kabeh, guys. Tenang saja, ora usah perlu diketokno.
Mbak Silpi hati-hati ya Mbak Silpi, walah panasnya Mbak Silpi yang metan-metanan. Popong, hati-hati ya. Awas ya. Sing ning depan sapa? Repa to? Iya, sing depan Reva. Depane mobil. Iya, depane mobil ora apa-apa, ning dhuure ngono ya ora apa-apa. Mbak Indah tolong mesti tekoki Pak Ken ora. Iwak mah sing bolong-bolongan mah. Wis ki persiapan pe pulang, guys, Mbak Susi ke Pati. Tua. Mobilnya mobil. Tua tapi jos deh. Jangan samakan. Ya dipenangin sik, Pak, di ngono lagi di. Heeh. Iki mang wis dipanasi, lagi dipanasi. Heeh. Wis bismillah selamat kabeh, selamat kabeh. Wis wis maem iki mang ngono kok mbek asem-asem. Wis ping 2. Mbak Silpi nek jenengan mboten repot, tanggal 26 tak aturi pinarak mriki. Ya. Yo, engko bareng karo kanca-kanca liyane juga. Nek ndelok nganten, nganten didelok ngono ae, Mbak. Anu delok nganten. Jeneng mriki nggih, undangannya langsung. Langsung malah niki, ora usah nganggo online. Heeh, ora usah nganggo buku-bukunan. Heeh, lho, langsung. Sama ngantennya sendiri. Yes. Siap, nggih. Sing ngeterno Repa karo Salwa pemirsa. Salim sik. Ditabung ya. Tabung ya sangune ya. Sing pinter ya. Sing pinter ya Allah. Sing pinter Al ya, sing pinter. Muga-muga lancar kabeh sekolah ya. Wis sing pinter. Besok kesini lagi lo ya, bar tes lo ya, pokoke lo ya. Heeh. Rebo. Mbak, walah mbak baropo yang jenengan nih. Sini tanggone thumbnail sini semua. Wes. Mbak PTW. Aku capek ngomong antek gak anu. Jenengan berarti OTW nirene apa Selasa apa Rebo nih? Rebo nih. Berarti Rebo jenengan gak iso melok aku siraman, jenengan gak ngerocok aku. Berarti tak ganti sih. Tapi kan tetep keluarga maksudnya sing dianu. Ya wis engko maksudnya nek jenengan urung teko kene yo. Ya dulur liyane sik ngono ya. Siramane jam 2. Jam 2 jam 3an ngono kuwi. Iso apa ora mamane? Esok ngono mamane ya. Ben sampean ben anu. Wis bismillah. Lah, kira kapra. Intan sini Tan, ini saudarane ape pulang kok aja nganoni menan wae. Ka opo kae Salim kabeh sik kae. Do Salim. Salim wes San. Kuwi ape ning ndi terus ape playon? Ape Salim bebah kok. Mbah kok ning ndi ning jero kono? Lah do sampe dhuwur e. Heeh. Sawan sene kono ya. Ya ini. Kadi apa no kae? Jambung diberengosi. Diwambung diberengosi senengane. Ini biasa. Diapakno le yo nek kating celerek ki mah diapakno. Bapakno le ko. Ben. Oh. Sing wedok ya Allah. Ayo. Sing wedok ate wedine ra kaprah. Ora pinter wis tuh hati-hati. Ya Allah wis hati-hati ya Allah. Alah sangune sok ae wong sesuk renene kok iki wis tak sangoni wis kok Mas Dimas. Soko Mas Dimas ya wis. Loh sing wedok. Sing wedok nganti trauma. Eh aja crito ning Nadia Omara lo ya. Kita sehati banget sih sebenarnya. Iya Om Toyo guys. Om Toyo reso nganu soalnya piket guys. Om Toyo ampun jenengan jelas ke Om Toyo. Kita jelas no iki. Ben alon-alon aja soalnya mobil tua ngono lo. Wes. Apa? Iya, nek masa berlaku ya. Bayani tenan. Ayo, mula perah. Ayo dong naik.
naik sik. Al naik. Nek ning tengah kuwi mbek Salwa mbek bun apa mbek anu ambek Bude. Bude Susi kowe. Maksudnya lah nggih Repa kan ngajeng. Sing tengah-tengah kuwi lho pas pora samono akeh. Anake lur. Wah, la kong kong. Bapak nolehku. Ya Allah, Mbak hati-hati ya, Mbak makasih ya, hati-hati wis. Ya ya ora. Ora wis hati-hati. Aku bari iki apa cerita ning Nadia marah aku. Wis hati-hati. Oh, alah yo yo. Ditoto nom toyo guys. Soale sing gure dienggo barang-barangnya akeh mau digawani ibu akeh enek beras enek apa ngono. Dienggo Mbak Susi ning kono. Enek digawani apa wong dulur adoh pemirsa maksudnya panggone adoh dhewe ning pati kono. Nek misal iso nglumpuk dadi siji ngono mamane untuk si Jin, untuk kabeh, so ngerasakno kabeh lah nek ning kono panggone piye carane ngono lho. Wes. Cekli sik wah. Delok ah. Dalem. Pas yo Mbak yo. Al kono. Al ninggi. Oh, al belakang. Al belakang sik. Oh, belakang masih. Yo. Iki berarti Salwa sini. Wes dong. Iki lo Salwa wes. Wah lah yo wes hati-hati yo, Nduk. Apa? Wes hati-hati. Bismillah. Wes aja nangis yo, cah cantik aja nangis yo. Ya Allah, dibedo mbani, guys. Diambung dibrengosi ngono iki, Dek. Dene anu trauma dene, kena mental. Ya Allah Gusti, al sing pinter ya Le ya. Ya Allah, sekolahnya muga-muga tesnya lancar kabeh, nilainya bagus-bagus. Nek dikongkon mamah ki aja mbantah ae. Mamah diwangi ning kono nggih. Aja mbantah, pokoknya nek mbantah kandhane aku Mbak ben gak tak dul ben gak tak tukono dolanan. Dolananmu wis bawa kurung. Mainanmu tadi udah mbok bawa? Udah. Iya udah. Kae Repa kae. Mbak Silpi hati-hati Mbak Silpi. Masya Allah. Panas wes. Tapi gini sekali. Pernah nek keri? Kok di AC ditutup ndelone AC-ne. Tapi AC-ne aman kan, Om? Aman. Ana AC-ne. Waalaikumsalam. Wes, alhamdulillah. Wes, guys. Wes sak. Wala pek mbak ngantaran bak kolakku bak. Lah piye ora sedeng iki? Ora sedeng, guys. Soale pancen walah daginge nguri dan iki ora enek ya mesti pendarat apa-apa segala macam ngelongi ngono ge enek ya Mbak. Piur dinggo acara. Mun tak longi balungan mah lho pakai nolek susu. Yo nek kuwi gak apa-apa. Maksude iki jare pe dinggo apa dinggo kelantewel. Yo maksude nek pendarat-pendarat kuwi gene sing dikei soale kan pancen dinggo acara. Yo pokoke maem ning kene kok mang bias masem dipangani kene sesuk. Yo mangane bareng yo. Mangane kuwi. Pancen ngono guys. Ya Allah panase iki pirang derajat lah yo. Pirang derajat tan iki tan mamane tan. Piro? Mosok 1. Iya, 1 derajat. Iya, 1. Wes iki wis wayahe bubuk siang nang bubuk. Aja dolanan HP terus tak dol nggih kok HP 6. Enggak. Lah kok emang tek nangis kenapa? Iya, HP terus kok ndek entah HP tan terus. Terus? Sebut tangis apa? Aku mang gak nangis kok. Sing pas ning gini ibu mang di syuting mang nangis mang ning lawang mang kenapa? Lek dek mang kan HP-ku disilak. Yo, cudulanan terus. Oke, dingi disilak terus intan gak diumani, gak gantian. Iya. Terus jadi nangis. Yo gak apa-apa leh mengalah. Karo adike iki belajar sabar mengalah. Wong yo ora tiap hari. Yo to. Ora apa-apa, kan bentar toh, engko nek misal wis bosen kan dikeno intan neh toh. Lah yo wis saiki ndang bubuk siang. Cus. Bu. Bu. Jenengan yo wis ora usah kesel-kesel. Engko pas hari ha engko wedi kunjenengan kok kesel tenagane. Ora usah ngalor ngidul bingung dhewe. Kabeh wis enek sing ngurusi. Ora ngono nduk, aku kan ngene lho, Nduk. Cara ngono kan bukan ibu gak percaya mbek sapa-sapa ora. Ibu ki ya Allah tak delok, Nduk.
dari awal sampai saiki iki pendarat-pendarat iki walah suwibu kabeh dengan tugasnya masing-masing ngono lho. Lah iki mang kan ibu langsung wis ditelepon Mbak Nita. Bu Yuni dagingipun sampun. Lah begitu bareng beleh kan wis siap to, Nduk. Ibu ki semangat, Nduk. Aku terus langsung jelek. Bu sing kurang apa? Anu nggadah tape, Nduk, karo kurang lombok karo iki. Aku wis langsung semangat. Terus tuku degan sisan. Dadi memang ora bukane aku ora percaya ngongkon iku bukan seperti itu. Nek besok ibu wis tengok-tengok wis karek nunggoni Mbak Indah wis gak ndine endi. Ki mangkan saking senenge Nduk ditelepon Mbak Nita daging, Mbak Nita, Mbak Ria, Mas Rian kulo, Nduk. Kuwi terus aku mangkane rono mang. Pokoknya ibu pengen golek degan ngono lho. Wis nyun dungane pemirsa, muga-muga aku paringan sehat walafiat. Oh seneng ra kaprah to Nduk, pengen duwe mantu, pengen anakku pe dadi nganten, ibu yo ora tau ndeke ewah, ora tau duwe gawe. Tekane seneng aku saking semangate, saking antusiase ibu. Ngono lho, Nduk. Iya, aku yo roh, maksude ki ngene lho. Kan maksude kabeh ki wis jenengan kan wis mengerahkan yo. Aku ki yo opone aku, maksude aku kan gak pernah ngongkon jenengan, Bu. Jenengan kudu ngene-ngene ngene gak pernah. Isa tengok-tengok pora. Long try ibu jek duwe ambekan yo senengane nritis yo jek seneng. Ngono kuwi iki ibuku dhewe pemirsa Masami. Aku ki wis ngomong, Bu, ndang istirahat, Bu, aja kesel-kesel hari-hari soalnya engko ki mesti kan sangat-sangat menguras tenaga ku ngono. Tapi yo piye wong saking semangate kuwi mang lho pemirsa soalnya apa? Ibuku ndek kae. Ya Allah. Apian ya wangi aku podo teko nggowo peso sing ngiris-iris wis apa tanpa piye ya aku nek ngarani ora iso ngomong lah tanggoku piye apik-apik kabeh ambek aku isu ngono ki wis Mbak Yun aku pengok-ingok ya Allah hatiku ki nyes ngono koyo mak meni mak dase ngono kuwi mak pas ini barang nduk wis rene padahal mak pas ini kuwono wis ngoceki brambang bawang metiki lombok. Padha teko dhewe-dhewe guys, ngono iki padha rewang kabeh. Ya kuwi mang kudu kene menerapkan ning diae ning sapa ae awak dhewe tugase harus apik karo wong liya. Dene awak dhewe dijahati apa piye wis ora usah dibales. Yo ben kok urusane ndekne mbek atine penting ngene iki. Iki ndek mang aku pokoke sing tak bahas ya pemirsa. Aku gak pernah dik ngongkon-ngongkon ibuku apa piye, malah tak seneni terus soalnya aku selalu mengingatkan hari-hari kuwi sangat-sangat menguras tenaga. Dadi aja sampai kecapean. Aja sampai ya Allah. Ngeri pokok manintine. Dadi yo ngono kuwi guys, nek semisal panjenengan ngerti ibuku anu yo kuwi mergane saking semangate kuwi mang. Sing asli iki kabeh wis enek sing ngurusi. Mulai saka apa jenenge tukang ngadang, tukang gawe wedang, terus tukang ngater-ater, tukang iber-iber, tukang masak, tukang ngene, tukang ngono, kabeh wis tak atasi. Mulai tukang ngene, tukang ngono, kabeh uwes pemirsa, wis to. Yo ngono ki mang iki, dadi buku ki senenono pemirsa. Seneni pemirsa iki Bu Yuni kon tengok-tengok ae ngono lho maksude aku ki wedine engko ndang kesel ngono lho maman iki. Aja men kaya undur-undur ya Bu jenengan iki. Lah ki mang kan anu wis ke pasar terus lek sumuni Mbak Yun kalone sampean mau sak mene aku pengen kalau sing luwih gede soalnya sesuk masak akeh terus akhirnya emang Salwa deh tak ninggoni badamnya deh kalung tidak badami tutup akhirnya Salwa ambil susi mana cepung boleh kalung yang gede-gede loh kalung gue meresan ten gue loh yowes alhamdulillah kafe persiapan yo alhamdulillah sampun pemirsa sing iki pamane kayak jajan apa ngono kuwi sing tinggo nganten tinggo apa kenanu kelihatan walah berbu terus Bu, untung pemirsa, nah ya terus aku bareng pemirsa aku ya kenapa nganggo WO karena aku gak iso tenagaku nek ngurusi kabeh turneh WO aku ya bayar ya kasarane maksudnya ki aku memerlukan jasa orang lain jadi mamane ya kuwi tak kongkon bener-bener ngurus acaraku ngono. Aku nek ngarani ya ngene Nduk, kita saling membutuhkan satu sama lain. Bener. Kita seperti saling membutuhkan. Simbiosis mutualisme. Mbak Indah membutuhkan WO,
WO yang juga mungkin memang pekerjaannya ya mem-WO-kan, jadi untuk mempromosikan juga. Eh, sapa ngerti nduk, bartinggo Mbak Indah, WO-nya atau yang merias atau apa, dikenal orang yang sebelumnya belum ngerti, jadi tambah ngerti, tambah barokah untuk semuanya, jadi ladang rezekinya untuk semuanya, awake dhewe lak yo melok seneng to nduk. Tapi alhamdulillah vendor-vendor sing tak pakai to Bu, ngomongnya jadi luar biasa. Sekan mesti nek anggar aku ning Instagram niki tak tag to. Tak tag Instagram niki alhamdulillah banyak banget. Maksudnya feedback-e Bu, follower-e yo akeh banget, nambah koyo ngono ki pokoke aku seneng banget pemirsa untuk laporan saka vendor-vendorku kabeh kuwi sing tak nggo kuwi ngomongnya jarine ya Allah aku bersyukur banget iso tumut ning acarane acara bahagiane Mbak Indah dan Mas Dimas. Soale pancen aku karo Mas Dimas sih ora ketong-ketong Bu nek ngetek apa segala ngono kuwi Mas Sam. Mari saiki jamane jaman sosmed ya Bu. Iya nduk ya. Maksudnya nek mempromosikan saiki yo lewat ngono kuwi sosmed Instagram, TikTok, YouTube opo ngono kuwi. Jangkauane lebih luas. Lebih cepet dikenal sama masyarakat. Betul sekali. Aku yo nyuwun kanggo pemirsa, nyuwun dongane nggih pemirsa mugi-mugi acarane lancar. Amin. Para pendarat diparingi kesehatan, sing ape duwe gawe pemangku hajat aku, terus enek Mbak Indah keluargane Mas Super, enek wong tuaku bareng dulur-dulurku mugo-mugo pinaringan sehat wal afiat kabeh. Amin amin ya. Dalem. Oh, niki Bu. Sekedar bayis. Nggih, nggih, nggih. Nek ana rokok. Ya, mbok enok kok kuwe. Nggih. Kan njenengane jembar sikile empon jos napa dere. Walah, pokoke iki ibuku pemirsa. Demi pahlawan. Bu njenengan pokoke nangger sik. Njenengan pas nganu lho, Bu. Pas nganu aja dingklung ngono mah aku. Kok disoteng kok dingklung-dingklung mah aku pokoke kudu kenceng. Makane ndang turu aku ki kok sedih mbah aku ngrasakno buku iki. Men anu wae model iki guys. Tak kongkon tengok-tengok kabeh sane sing ngurusi kok. Mbah iki matur nuwun nggih mbah iki nggih. Ya wong ibuku yo semangat pemirsa. Adik penedine. Oh iki lo nutup lawang dah. Kok kurang koyo intan endah. Kayak awakmu ora tau kereng mbah ibu. Lha salah sapa kok? Galak kok kaya buta-buta galak mlakune mlincak-lincak. Lha wong dikandani angel pemirsa, dikongkon tengok-tengok angele ra kaprah iki. Engko nek galak intan saiki malah genten galak kabeh. Engko nek pas hari H iki lho dingklang disoting gak yo diguyu pemirsa engko mamane. Ha. Kuwi ndingi wis tak anokno tukang pijet wis, guys. Pijet pemirsa. Dadi untuku pas omah dikuweroki terus tak kek yo. Tapi rasane penak, Mbok. Anu enteng, Dok. Alhamdulillah. Tidak di bengi kini naik umat, menawa umat itu karono masuk angin dok. Jadi nih mbahku almarhum, yun naik awam dua loro untu, wih kok ujuk-ujuk wih untu nong cekot-cekot, berarti wih awam lagi kurang enak badan alias apa kok jadi masuk angin. Dan gede dikeroin, diombe ini banyu anget, dan tinggal istirahat, diombe ini obat, jolali ngombe vitamin, dek pesen mbahku ngono. Nah, vitamin insya Allah guys. Wes lengkap kayak. Wes lengkap pokoknya tenang saja. Vitamin apa wes? Obat-obatan karo Mbak Indah wes digrab no, ditumbas no Mas Dimas barang. Sing jenenge catatan, cataplam. Cataplam. Yes guys, ngono guys yo konten iki dadi mbak Susi. Nek gawe mki ndek apa? Lah nyoncong Mbak Susi ku mang apa? Wah, lagi lanjutan. Wes guys, mungkin segitu dulu kontennya. Jangan lupa like, komen, juga subscribe, di-share sama kakek, dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Donga dino ngom gum kuti paringis keruara sepanjang umur jika yang lancar urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sayang lagi sakit ndang diparingi sembuh untuk pejuang garis 2. Semoga nanti paringi momongan sayang soleh-solehah. Sayang sakit ngangkat derajat wong tua sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Intinya dari konten-konten kuti jipo api dibuat ado ele jenenge menungso ora luput saka salah dan juga hilang. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.